Injing bidal gumura saking jroning praja kung ingkang bala kuswa prabusananira lir surya wedalira saking jalaniti arsa madangi jagat domungop aning sawucahing ukir berbabak bang sumira kenyosorot ing surya mabek megolan gunung Yo, yo ha oh yo ha oh yo ha So, hayu kira sing ati-ati satrio Krida kencana bendera patung wis tumitir gumalang mancara ngawuran gumara sarane kan ana wadya ingkang kacicir sedaya piranti data gumatur bendera pratandha wis tumitir gumalang macara ngawurahan gumara sarane tanana wadya ingkang kacikir sadaya piranti Docancut gumergut gumrigaing para satriya gumuruh krimping swara krimpingan ngebaki wonten sajroning alun-alun krida kencana ayo man iya hopla so he yo la ho ya ha ya ho ya iyo gas tupa iya ho ya wo ho ayo lo lo op ya lo
Ayo lo. Wah. Up. Just. Lolo. Ayo. La. He. La. Oh ya. Su. He ha. Oh. Yo. Alon bae. Wup. Lah, weh. Sareh dhisik ya mangko. Siap. Awas. Jos. Siap. Budaling prajurit kuda terus keprang lumayu nuju palagan swara campuhane terang mandeng antariksa pecut samanti manang berat rata denawa Grimbing budale prajurit kuda terus anggemprang lumaju nuju palagan swara cambukan nitir kaya ing antariksa pecut samandiman amberat rata benawa. Op, just. Ayo, kanca. Kene gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan karo kancane bela lan legawa kanggo mulyake negara
loro papat maju papat dielang-elongake ben enggal rampunge olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris ayo Pak jos lah oh barisane katon lubis kontol baris kabeh. Oke. La. Ya. Ha. Hop. Jos. Sing kendang sapa Nduk Angel? Sing kendang Mas Dereng Dimas. kenalan. Sing kendang iki kono mau Mas Dimas. Yo, ya, lo, ayo to, dikepenakke lan uga ditata jogetane. Nah, iya. Ayo kira dikepenake sesarengan kalian Krida Kencana. Tanggep Ponorogo. Wonten panipun Bapak Katirin. Mbahyu Bagya sesarengan Bapak Kepala Desa. Tayangan yen awan doyan Wong klisian yen deletan bisa turun amang tansah mikirake sliramu wis suwe pisah nembe saiki ketemu lagi wong bagus nyedak
tayangan yen awan radoyan mangan mung klisikan yen telutan bisa turu amung tansah mikir sliramu wis suwe pisah nembe saiki ketemu lah wong ayu nyedak aku dimen mari kangen waton sliramu sumandi Yuk, sos. Yo. Ayo tandha sliramu sore-sore wis mara mrene kono ngapa tak takoni coba langsung ana jaluk dirabekne sliramu njaluk dilabeke oh alah nduk aneh ngapa ayu tulung ana kepriye kula boten srata mung ditinggal lunga kok kaya mangkono kok banjur aku ati kepriye to iki megap-megap kaya diranjap bamone ana apa ayu kendang mriki alah iya aku wis nang kene iki lho kula amba-amba kok malah bubrah bamone temokno ati kula pun deg-degan ora karuan ora sesasi bamoten kula ngenteni kula boten saged turu banjur kepriye sawurlan bamoten kula cirakat critane sampean poso mangan segenane kula mangan roti kok jeru temen tandha Rawani kembang boten kaya setan saya bingung anane namung kambrung asam temakno mbah boten temakno kula boten kiyat ngrasake ning mate dunya tak labekno ya yo cahayu jebul sliramu ki njaluk dirabekke nggih alah banjur karo priya kendi nduk sesuk tak kenali
Yuk, yuk. Jos. Yuk, yuk. Ya, goyang sithik. Singgol sithik. Lo. Ya, goyang sithik. Singgol sithik. Ha, he. Ho, ha, ya, goyang sithik. Singgol sithik. Sutini wong ayu sliramu nang endi tak goleki mrana mrene kok ora ketemu iki kepenak ae rono wong loro iya ayo nduk hei sapa kae nganggo klambi biru saja pantes tur ketone ayu yen tak sawang ampung guya-guyu aja bulane anake tak setu kapan bisa di aku nyanding sliramu perawat desa sing katone ayu awake cilik ora pati lemu yen ra weruh sedina tinggal masa adek Sutini prawan desa anake wong tani Dek Sutini yen guyu ora ngowati Adek Sutini prawan desa sregep ngaji Adek Sutini kapan bisa urip nyawiji Selok adik mesti tak turuti Klambi anyar bakal tak tekani
njaluk kalung sing gedhi. Watone sliramu gelem tak rapi. Iya bakal tak turuti apa Kang dadi panjalukmu. Seksekan wong blonjo lan wong ngeceran etok-etok kesandung-sandung selak weruh karo bakule kula pilih niku jalaran bakule ayu betobet kok sembrono aku wis kadung tresna kriya-kriya yo blonjo ning pasar wiwit saka Malangan Blitar lan Kedirian nganti tekan gegrak Nganjukan pungkasan Ponorogowan wis nyata kagungan kita jaranan krida kencana kriyasine iki maneka warna ayo Nduk kepriye ya iya oh
wong manis kandelane ngatiku piye aku manut sliramu yen pengen takoni si atiku kabeh mau yo mung kanggo sliramu ayu sinawang tambayu yen kelingan aku ra bisa turu yen nganti lali janji-janjiku bisa-bisa awakku dadi kuru aku urip bisa li rino wangi semu saya suwe saya tanam seni yen aku nyambah sliramu ayo ha ha he ha ha ho ye jos ayo lo iki wis wanjine ngelmu iku apuk Jayakrata Surakrata nggih ra anak kang ngidap-ngidapi lan uga ngegilani Sang Prabu Sika Barok nggih Pak kang samangke hakoyak-koyak wonten sajroning Padepokan Kridha Kencana wonten siang mriku. Wah. Paraga samangke bakal wonten pepalang sajroning para satriya-satriya kang bagus-bagus pangusa Kara Amuk Jaya Brata Singa barong pranya tahanggegi risi gerang tamka nopinando netranya pindho greh ana watak ira durang kara kangkang suwur gawe tunaning sesama yen lena kenabi lahi
Pak, wong. Ayo kira para satriya Jumekao. Sira maju siji-siji prang tangking Sang Prabu Singabarok yen. Wah. Oh. Ya iki ana wong dadi pepalangku. Kang ngalang-alang ilang kaku sakjroning. Kaya pakaryan wae satriya. Sira sumingkrih lamun ora sumingkrih bakal seblake dadamu. Hup lah ya ngene. Ini yang aku suka. Hup. Hop. Plus lah. Bus. Wah, aku ora nrimake yen kancaku kok pilana kaya mangkene nggak weh. Coba siji-siji maju. Tampanono iki ngerwo sira lena pangendamu seblak dadamu. Hup, likira iya. Mas. Ya. War. Ayo us. Amuk ngene weh. Iki. Wus. Iki taman Londong wae. Alon wae man. Ayo Tik. Atik. Ayo Tik. Yo iki. Awas. Gapurane ayo. He ho. Yo. Iki seblake syukur bagi barongane dipecake. Sesuk pesen nggon aku. Ayo. Wah. Ayo. Tamburi wis penak borong. Ayo. Yuk. Pasukan penak. Ayo. Wak. Mus. Ayo. Iki. Iyo. Iya. Ayo. Lumbungane ayo. Kroyok gedang dikeroyok. Sesarkan iridakan sama Emang
Ayo barongane ditampani no, Bro. Ayo. Sing rada kereng di sebelake barongane. Yo. Iki lho. Ayo. Yo. Ayo. Meh. Awas, stop. Oh. Nenggi para satriya-satriya sami gugur wonten sataming palagan Yengkir kang sampun perang tanding lawan Prabu Singabarong wonten sonten mriku Krida Kencana. Was para nyata karo wedya emang sing jurit kumendang makarya embeber seni Krida Kencana canggung taliwondo embangun budaya wis kepara nyata para wedya emang sing jurit kumendang makarya embeber seni Krida Kencana canggung taliwondo embangun budaya.
hop. Wah, ya. Ayo man amit-amit enggal wajine Yon Fami. Dan juga terima kasih sekali lagi kepada masyarakat Tanggung yang siang hari ini rela berkenan hadir dalam acara halal bihalal, dan juga Pak ini pun Bapak Kepala Desa yang juga telah memberikan izin pementasan untuk siang hari ini sampai paripurna acara pagelaran. Tentunya kami segenap keluarga besar dari Krida Kencana mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya, dan jangan lupa nanti malam datang dan kunjungi pengajian akbar di tempat ini lagi, tentunya bersama Bapak Yai idaman panjenengan semuanya. Tentunya kami dari Krida Kencana nanti nyuwun pamit, para rawuh matur suwun, sepeda bali wonten lepat kawula ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir kalian batin. Oke, Bapak Kepala Desa matur nuwun, Mas. Oke, matur nuwun. He, lo. He. Hop. O e. Ho ah, ha e. Jos, so. Sabina Bali ucapan terima kasih kepada GLS Audio Profesional lan ugi kanca-kanca YouTuber ingkang siang menika sampun kersa nderek-nderek amayong bagya pagelaran wonten siang menika. Sumangga sarangan kalian Krida Kencana Bapak Katirin Ho ya.
Oh iya. Wow. Oh. Lalu tari rampok siang barong wonten siang mriku minangka pamungkas sing ngatur pasugaten dhumateng para rawuh pun ngantos supen mangke dalu sumangga panjenengan pirsani pengajian akbar ngaji bareng wonten mriki malih. Oh iya. Oh iya. Oh. Awas. Sekali lagi ucapan terima kasih kepada panitia penyelenggara, donatur dari kegiatan pagelaran yang hari ini. Dari Krida Kencana hanya bisa mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Tanggung selalu kompak, guyup rukun, ayem tentrem masyarakatnya. Dan juga tak lupa diucapkan terima kasih kepada para sesepuh dalasan para pidi sepuh saking paguyuban Krida Kencana untuk siang hari ini. Oh, oh. Jos. Tiga pak kopi. Nah. Dah. Nah. So kabar dewe yo Mas. Ayo.
nggih. Kenapa lah lagunya? Kenapa Mas? Aku mau hafal. Lilat nono pamit mulih jati kula yen dudu jodhone nanging unggalan dosole wong kawula angladeni srirane eman benjang dika yen to ngenti digawe kuciwa batin kula mboten lila yen to nganti mung disia-sia mung sakmene atur puji karya raharja sapungkure aja lali asring kirim warta nadyan abot sruning ati benjang dika wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi among kawula saderma nglampahi dan juga sekali lagi kepada teman-teman panitia setelah usahanya pagelaran pentas seni untuk siang hari ini juga akan mempersiapkan rias panggung untuk pengajian nanti malam. Sekali lagi diminta dari segenap panitia jangan pulang dulu dikarenakan nanti kita bersama-sama merias dekorasi untuk persiapan pengajian akbar nanti malam. Oke, terima kasih.
Niki sampun rampung atur pasugatan siang menika babale kepareng kula sak kongso Krida Kencana nyuwun pamit sampai berjumpa di lain waktu dan juga kesempatan yang sama. Matur nuwun. Sampun rampung giyarer siang punika lilakno nyuwun pamit prawarga sedaya jaranan Krida Kencana amung kasih pagelaran sugeng berpisan mugi pinanggih malih atur gunung panuwun akhirul kalam saking kawula Babi Taufik Waridayah Waridwanayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur, sugeng pelanggan, sampai jumpa.